Kanjeng Riri. Nggih. Ayo yo. Ayo Mbak Sariman. Ser. Ser. Sumangga Simbah Sapar dadi gawe kang apa? Olahraga. Sedeng rawuhipun Bapak Rebu dajane sami kang ati. Monggo Bu. Ya. Ya. Masuk. Luwe bate openana nimbang perpisahan ring diakang asulya tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan putra ayo diajeng Liwat kincange alismu kuasa ngrandang rasane atiku senadyan wis seraya slaku aku isih mampu lan dari solaku mongko riri cang gunung najan potang gunung aduga anjlimpung jiwa raga ku kok kurung kehormatan mamrung lugu ngarepinjung Monggo Mbak Sariman. Niki Monggo. sindene kok boten disawer to, Mbak. Mbak Sariman Mbak Sariman, tok monggo. ora mireng to iki wayahe lho Mbak Sawer, Dadi Mbak. kaya Sawer. ngopo Sak rantekne sawah sepatok, Mbak. Sawer. iki sing ngakon putrane jenengan lho Disawer. Nggih, niki kula entane gadah perlu mantu. Nggih, monggo niki dipun gayengaken, dipun meriahaken, ampun reseh. Sing penting ngombe mengke nyeluk kula enten gayengan nika. wah keparat cukup Nggih. ngombe jaluk nang Anggen kula dayingan matur kirang pranani sedaya kemawon kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. kalah karo wedang berarti cong Jane terus anu, Ya disawer no, Mbah. sampun niku sampun niku wau pun sawer mengke dalu meling. Aduh, Sawer piye nek. ndal mbet mengke Sawer dalu nek, boten Mbah. niki teng griya wingking kalih kula ngomongan sing penak. Niki sawerane budi. engko bengi nek mboten mriki Heeh. kan ning omah mburi ngomongan sing penak jadi Oh iya. maksudnya piye Mbak Sariman kok Oh, gede mbah, mbah, aku Ya. aku radong lho Tidak. Pak urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah sak kowe apa wae najan sasigaman
rirang cah gunung najan labuh cah gunung aduga andrimpung jiwa raga duka kurung kahormatan namprung lubuh ngarep pinjung ayo lah joget aja susukan lah nyawer antri Urip ana kutha gede kowe tak tukake omas mobile kuwe apa-apa wae nadyan sesiten wes kita ujung Anjih matur nuwun semua.